Pendapatmu tentang kendangane Angelia Maharani? Ya apik wong aku nggak bisa ngendang. Ya luar biasa dong. Neng kamu punya kelebihan bisa mendalang. Ya, semua punya ini sendiri-sendiri ya. Kelebihan kurang masing-masing. Tapi dalang kalau nggak bisa ngendang ya sama aja. Aku kan kalau nyuwuk madep sana, wis gitu. Oh iya. Gitu. Huk. Oh gitu loh. Iya, monggo drijine iki sak biting-biting ngeplak kendang iso banter ora. Hebat. Gitu. So nguwatirke nek duwe bojo, Tru. Nglindur iso ngampleng rai. Bagusnya kalau cewek pengendang berarti dapatnya bojo apa? Ya anu. Wangun-wangunnya. Yang seimbang. Sama-sama pengendangnya teneh keplak-keplakan. Penyaron. Alasannya. Gondrong kayak Kucal to. Raupot aja iki. Lumadak ora tau raup. Ha dilek nglendek bolote terus. Masa enggak pernah raup loh. Ora tau raup. Iya. Ya. Bebasane suwe anggun dah so
Hebat, biasa. Mbak Angel. Besok ditambahi Pak personil ceweknya ya. Iya. Yogo-yogo itu. Ya sirku separuh cewek, separuh cowok ngono dadi. Kok Sisa dijodohne ngono kan. Dadi sampeyan anake toh. melune gamelan sisane ngono kabeh. Pengapi pengrawit cewek ya nih budu. Cewek cowok. Ki mau ular kambang sampun. Ya, tak kamat-kamat nggih Uti. Uti masih ini kok, masih bangun. Oh, Uti nggih. Ya. Lah, ki mau podang kuning wis belum? Dereng, belum. Dikenangani ya, podang kuning kan sing ngendang tetep Angel wae. Nah, tetep Angel. Mas Kasih gen rada istirahat sejenak. Anu, Retno Congpe, ayo Mbak Retno. Ki njaluk dibawani sik komplit. Ya karo Mbak Elisa no, jajar wong loro no. Nadyan wujud mung peksi. Mergo iki sing disuwun nembang ya kuwi Mbak Elisa Urkarus Alaso. Lah golek dipleter terus ya mesake tenggorokane Mbak Elisa. Jadi dibantu karo Waranggono Dwija Laras Indonesia. Ya ya. Iya. Nah, dijajar kira kaya angka 10. Aku nggak ngomong apa. Kuwi mbuh Petruk gareng Bakong karo aku. Nggak ikut-ikut aku. Ora iki lho Pak jareku bar tanggo pipis iki lho nglunto. Ya harusnya tuh tadi tuh neng dhuwur sik koyo kuwi. Wis neng panggung neng ngarep kok lagi gini-gini. Nak yo piye? Ndemo tak kira aku nggak bakal berdiri gitu loh. Benakne Pak. Alah. Linteng ki lho linteng. Wah. Ya, diaturke menika Mbak Uti dipun aturaken. Ya. Nadyan wujude mung peksi. Dan suaranya orang anak habisnya tidak ada habisnya suaranya. Lah sepi ya Pak. Ini tuh nasional loh Pak, sepi. Nasional kuwi ora mung awake dhewe jek enek pirang-pirang nggon wis alhamdulillah. Enek dalang sing sasi iki ngurung prongos ning omah ki enek. Lho disyukuri to. Aja gembranang ora duwe rasa syukur ngono. Wong dhewe sik tanggap pirang-pirang nggon. Sasi iki lho pirang nyangan jaja pikiran. Pira? Lah liyane do turu ning omah kok. Lah iya. Tapi kan biasanya aku bisa hidup foya-foya, Pak. Foya-foya Aku piye? bisa foya-foya. Ketika Kalau rame bulan terus. kemarin-kemarin iya. Bulan ini aku makan sama kecap, Pak. Ya kolo-kolo gitu Kudu tuh prihatin. kadang-kadang. Iya, kok nek bar bodo itu biasanya foya-foya lagi kan habis bodo itu kan. Foya-foya karaoke. Nyewa El Silanang. Cangkeme gosok. Tenan ya. Alah, disyukuri awake dhewe. Nggih, Pak, bersyukur. Bersyukur. Ya bersyukur orang dadak omong-omongan ngono ya. Ya. Kadang kalau ki manusia tuh natural ya. Mengeluh itu natural, nggak apa-apa. Itu nggak apa-apa, itu normal. Ya. Kalau Pak Kangko nggak pernah mengeluh, is bullshit. Bullshit. Oh, bahasa Inggris. Semua. Is bullshit. Ya, ora, tetap semangat. Tetap semangat dan tetap menyerah, Pak. Lu nyapa menyerah? Boten, Mas. Nggih, dulure dhewe lagi lara ditungakne. Sinten toh? Cak Percil. Cak percil. Oh, Wingi lah ya nggih. tanggapan karo awake dhewe to jane ana alun-alun Jombang. Nggih. Delalah drop kena tipes karo DPD Golkar. Demam berdarah kuwi lho. DB. Demam berdarah Ya. kok. Ora iso mangkat. Lah iki jane ya tanggapan meneh, ora iso mangkat meneh. Iman-iman ya Pak jane. Ngopo? Jane iman-iman lho. Nek kuwi tanggapane pirang puluh juta ya. Aku iman-iman ya aku.
Aku tetep mangkat. Wong loro kok mangkat. Apa itu tipes ngono yo. Wingi kula pas ning Jombang kula sakit, Pak. Heeh. Wah, iki kok gustoran jek kurang 300 sih aku mangkat. Beda loh kalau cewek itu gitu. Cewek ini nek masuk angin tok apa flu Ora apa demam dirasa. enggak dirasa. Ora dirasa. Ibu-ibu semua. Enggak ada. Tetep masak setrika Iya. semua ngladeni apa. Wong lanang ming pilek lho, Sak. Jaluk mie ae. Mie obat. Bentar aku mau yo ngombe obat kok tangi turumu awakku greges-greges ya. Ngruntuhe kaya wong lara nemen ya, Bu, wong lanang ki. Gene to jane iki. Aku jane sentrup ngono kan mau. Tampet aku demi apa toh? Demi anak dan istri. Oh. Demi kamu-kamu semua itu teman-teman di Jalaras Indonesia. Gam, pilek lah sih aku. Iya. Sing ndi? Ora pilek wi gumoh nek kuwi. Lah iya. Ya, Lah tapi- ditungakne muga-muga ndang sehat ya, Sa. Amin. Amin. Sabrece semangat semoga cepat sehat. Nggih. Ki mau sore ya nyuwun pangapunten karo penyanyi Pak Haji Wiyono, Mas Dodok ora iso mangkat saged mergo sowan. tugas negara. Ya. Kirim ning. Prajab. Nggih, dikirim teng Israel. Yang tidak bisa ditinggalkan, ya ora apa-apa penting mlaku. Nah, ya. Monggo. Agawe talining prangeta. Lambene iki mengone ngur sithik ning suarane buanter. Gak, oh, wis tak semprot tok. Semprote Bu. Kamar mandine piye? Karep mandine kan modelnya anu to. Apa? Canggih ya. Oh pakai jet spray itu, Semprotan, pakai nek jet ya. semprotan ngono kuwi. Kamar mandine sapa? Kamu mesti nek Pak gabut ini iki lho. Oh, Pak Haji. Nggih, Ki, omahe kan anyar, Pak. Otomatis ledenge ya anyar. Heeh. Buanter ya malah. Heeh, terus piye? cuwus tekan angkasa no. Boten nggih. Meng rada lara sih. Mula saurunge nyemprotke dicoba sik. Semprotan iki banter apa ora? Sesuk. Langsung ngasor wae. Sesuk mesinnya diganti, Pak. Oh, Tak malah seneng tau jarene jare. Ora fitnah, wi. suarane cuma Wi, Pak. ya. Alus manis nang samake wis suwenggan Nonanong golek isi podang jenar Iba bunga ingatiku. dalek nganti perot ya to. Oh, jangan diingatkan lagi. Nonanong Nyanding bisa dadi Wah, yo. Langgam sik, lagi dangdut ganti kendangi Angel. Esok. Yo, mangga. esuk awan ning omah wis ora kerasan kaluyuran
Ayo. Yang sifat understood hati keberangan orang mendatiku sen sayang dan terang tak seranani isun bikat ulu kebanda Matur suwun. terima kasih Mbak Junpe Mbak Eliza Makasih Nduk Angel. Nah, Si Angel. masih satu sa pamundhut Oh, iya. saka Mbah Uti. ya Nggih menika gelang alit dipun njaluk dipun bawani. Nah. oh iya gelang alit ya Gelang alit. Ayo karo Okvalica sing saka Sidoarjo. ya ini idola aku Nah, iki kuliah ning Solo sajake wis apa jenenge kerasan ning Solo ora gelem mulih ning Sidoarjo. oh gitu ya apik dasarnya cantik tunyin dan bagus jogetannya wah luar biasa Jaluk dibawani lho iki Mbak Okpa karo Mbak Elisa. Nah, ya. Ya iki kaya jambe sinigar niki. kok jambe Jambe sinigar. jambe sinigar toh ya enggak lah cantik Mbak Opa Ya enggak lah Mbak cantik Mbak Elisa. Alah ora cantik bojoku. Cantik bojoku pokoknya. Mambiat mayang. Oke, ya. Pakai bawa toh Pak? Iya nang iki lah nyuwun dipun bawani niki lho tulisane enten. Oh, Gelang alit dibawani. Mergo wis maringi arta bebungah bebungah. Tur arta menika mboten kangge dalange Mbak Sa kelawan Mbak Ova. iya Menika insyaallah kula klumpukke mengke kula wangsulaken dhumateng kanca-kanca kru Dwija Laras Indonesia. yeah Nggih. penting itu Nggih. ya nek latihan dadi ben ono anune panganane saya mefah ngono lho iya iya Ayo. Okvalisa. Mambiat. Ya. mesti ngono kuwi nek aku arep nembang Banyuwangi. Senengi Kenapa? waca. support Itu. loh ini buat kamu support Mesti digodain. Ngono-ngono loh, Mbak. kan suka ngefans Iki ciri khas aja diilangi. Kan aku jadi malu. Ah, kenapa? Ya Apakah itu. aku malah mau besar? Alah. Ayo. Mamyat mayun paman Tak aturke uga kanggo sing mapan ana ing Hong Kong. wes jauh Mbak Ika Ratu Jaya sing kala wingi ngemenehi bebungah 500.000 kanggo Mas Ardi. terima kasih Janokone Dwija Laras Indonesia. Iya, Cik Melek. terima kasih Bika Nah, Mbak Ika Ratu Jaya sik melek ya. So suarane aganing belamyangan ya. Nyeramyahi Nuswantara. Pancen yo ilat Sidoarjo ya Mbak Sa. Jadi ya. Ya itu nggak apa-apa, keindahan keragaman kita itu namanya akulturasi. Wah, akulturasi. Iya, jadi kecampur Banyuwanginya rodo ngalor gitu. Yo. Banyu wangi
Apa muni apa ya? Suarane kok ana kejepite. Itu ciri khas, Pak. Nggih. Kula jepit kok. Niki sing marai kangen lho, Pak De. Iya bener. Jepitane. Ya. Lara lan gandeng wis dijenengi karo piyayi kene wates kene. Sok nek aku njaluk bawa karo Okvalica, nduk aku njaluk bawa sing enek kecipite aku ngono. Kecipite. Nggih. Nek mboten metu tulung ditok cepitanmu. Lah iya. Jan luar biasa. Nah, iki andalane Dwijolaras Indonesia Mbak Sa kabeh. Ya. Ora sing melu iki wis sindet paten. Ya, mantasaning sinden. Kelompok utawa grup tetap. Iki ya. Ditambahi Mbak Yuku Bulurah Purworejo, Mbak Putri Kalingga. Ya. Oh tak kon melu gen butuhi iki bojoku gen enek koncone gibah sewengi iki. Yo tak ayo melu Mbak ngono timbane omah. Biasane lek ngurung nggawa 6 tok. Lah iki wis Mbak Putri ayo Mbak melu Mbak iki bojone Masku dadi. Nah ya Mbak Putri ini penting loh. Kalau masalah tadi dangdut langsung lebas. Jadi loro iki mantune Mbah Sukron Suwondo iso kompak, mantu loro kok iso komplak ngono. Ya, Bulurah terus kowe. Wah, Bulurah heran kuwi, Mbak Putri Bulurah iki. Purworejo nemen. Ya, coba. Sinden liyane sareng aja ya Mbak Elisa mau mencoba tanah tolong dikasih yang ada kecepetnya. Oh itu susah sekali, saya belum pernah soalnya ya. Jadi kalau belum kulina itu susah nyepitnya. Betul. Ku meliare, aku meliare. Kalah kulino karo Okva. Okva ki awane sore nyepit kok. Nyepet teng pundi? Nyepet teng pundi? Suarane iki lho kulino. Oh, suarane. Nyepet yang antarane indel-indel. Kuwi daerah itu sing pangkal kuwi lho, pangkal tenggorokan. Ada kok indel-indel. Nggih, indel-indel. Iya. Oh iya. Nyepet piye? Terus Ku meliare taman sari noswan toro pelambiangan ku meliare taman sari noswan toro pelambiangan ku meliare taman sari
Iki sesuk utawa engko selesai langsung dibacokke ngruwat Mbak Elisa. Oh nggih. Nggih sing ngasta ruwat menjane Bapak Haji Sukron Suwanda. Oh Bapak Sukron Suwanda nggih. Nggih. Siap. Mengko adate mriki nek duwe anak loro Lanang kabeh. Nggih. Kuwi kudu diruwat. Nggih. Nggih. Berarti nek ra diruwat niku angel nggih. Nggih. Kalau cewek cowok cewek juga diruwat. Cowok cewek cowok juga diruwat. Cewek cewek juga diruwat. Betul. Nggih, berarti adatipun ngaten. Adate ngono. Ora kok jeneng sirik yo ora ning kabeh kuwi. Wong ngruwat ki ngresiki ya ta. Ngresiki sengkala, ngresiki godha rencana, ngresiki sambikala, men diparingi bagas waras sehat terus. Amin. Dongane mengaten nggih. Wah. Yo, gelang alit diaturke, monggo. Nah, yuk. Monggo, Cong. Nah, gelang alit yuk dados. Dulu kondomu. Asih wanita lagi. Wes kalakon semenela pase isem lareka watase semono sani yangi Menjane yo senenge ati kapan tak ngerti nombore tereng terci ojo lali tunggal kaleng pati. Wes kalakon semenela pase iso larika katiane
menuju Laras Indonesia.